lumrahe wong omah-omah, wong bebojoan, wong rabi iku antarane menungso lan menungso, antarane wong lanang lan wong wadon. Ewadene ing jagat gumelar iki jebul yo ana bebojoan utawa rabi antarane menungso lan dudu menungso, antarane menungso lan siluman boyo utawa bajul. Nanging sadurunge dak critakake kanthi jangkep bebojoane menungso lan siluman boyo iki, prayoga menawa Sutresna tukang cerita luwih dhisik subscribe channel iki, like, komentar, uga share. Mure dulur-dulur mangerteni, mungguh konten-konten anyar gegayutan kelawan cerita-cerita Jawa, literasi Jawa, wawasan kejawen, uga seni lan budaya Jawa. Kaya dene biasane saben esuk lan sore Sumi ngumbahi klambi lan asah-asah uba rampe dapur ing kali cedhak omahe. Pakulinan iki pancen wis dadi adate warga desa kono. Ndelalah sore kuwi kaline nedeng-nedenge banjir, sehingga banyune kali munggah ora kaya biasane. Nalikane nembe umbah-umbah dumadakan kanthi ora kasengaja, Sumi weruh barang rupane ireng rada dawa kemampul neng panggonan kang biasa kanggo umbah-umbah warga desa kono. Tanpa nduweni rasa cubriya, Sumi nyedhaki barang kang kemampul kasebut. Dumadakan barang kuwi ubah-ubah, ora ngadoh nanging malah keporo saya nyedak. Bareng saya cedak cetho menawa barang kemampul kasebut dudu sampah utawa gagang sawenehe tetuwuhan, nanging sawijining rete utawa anak bajul. Kanthi tanpa tida-tida, Sumi sing kudune gila malah nyedak, lan tanpa gagas sing neko-neko banjur njupuk rete kasebut lan banjur digawa bali. Rete kasebut diopeni lan diseleh eneng kendil, sabanjure diteleh neng ngisor longan amben umai. Seliramu keri bae ono kene yongger, aku bakal ngulo kentah seliramu kanthi becik, ujare Sumi karo ngelus-elus rete kasebut tanpa jijik apa dene wedi babar pisan.
kaya dene ana sing manjing marang ragane kanggo ngopeni rete kuwi. Saben dina Sumi ajek ngeloloh panganan arupa cebong marang anake kualon iku. Mung anake saploke ngopeni rete kasebut mundhak dina uripe Sumi sangsaya mapan. Sumi kang mung rondo ijen tanpa anak tanpa rowang saiki uripe dadi kecukupan. Kamangka biyen kanggo nyukupi butuhe dhewe saben dinane wae rekoso. Saiki mundhak dina saya mundhak kecukupan. Kabeh iki uga tanpa kanyono-nyono. Kawiwitane nalikane Sumi nembe resik-resik amben. Nalikane ngangkat bantal, dheweke nemu duit kang lumayan akeh. Maune bab kasebut ora digagas. Paling-paling dheweke lali nyimpen duit ana ngisor bantal. Sing wigati bisa kanggo nyambung urip saiki lan mengko. Mangkono batine Sumi. Nanging liya dina nalikane resik-resik amben omahe, dheweke nemu duit maneh kang akeh kanggone dheweke. Kok aeng mento iki? Duit saka ngendi ya? Batine Sumi tido-tido. Nanging saya dipikir dheweke malah saya mumet. Wis ah. Sing penting bisa kanggo ngopeni rete iki nganti gedhe lan bisa kanggo nutup kebutuhan saben dinane. Batine Sumi karo mupus sakabehe kedadeyan aing kasebut. Rete oleh nemu kuwi maune mung dipakani cebong kutuk sing dituku ana pasar. Mundhak dina bareng rete kasebut sangsaya mundhak gedhe banjur ditukokake pitik lancur. Nanging saiki tuwuh perkara anyar. Kendhil sing dianggo ngopeni rete wis wiwit kecilien. Mbok menawa sesuk-sesuk malah ora momot babar blas. Sumi dadi pekewuh dadaan. Arep diumbar ning jero omah dheweke wedi mengko yen leno malah didekep. Dheweke uga wedi yen tanggane dadi geger. Merwi dheweke ngopeni bajul utawa boyo. Menawa arep digawa menyang kali, dheweke wedi menawa bakal konangan tangga-tanggane sing nembe mangkat mulih menyang kali. Mengko malah dirancak wong akeh dinggo bancaan rame-rame. Saking bingunge anggone gagas, wusanane dheweke keturun ana cedhak lawang omahe. Esuke tanpa gagas warna-warna, Sumi gawe luwengan kang rada gedhe ana dapur. Pamriye kanggo gawe kolam banyu lan dheweke bakal pindah bayane sing mundhak gedhe ana kono. Lumayan kanggo sauntara karo ngerteni mengko
kepriye maneh kang bakal dumadi. Ing sawijining wengi nalikane si Sumi nembe wae keturon saking keseling ngurusi gawian ngomah lan uga anggoning rumat baya kuwi, dumadakan dheweke nglilir. Kupinge kaya krungu suarane kecipak ing banyu neng dapur, kaya dene ana pawongan utawa kewan gedhe kang ambyur ing kolam. Wedi mbok menawa baya ingon-ingonane diparani kanca-kancane, apa malah baya kang diopeni ing dapur iku lagi keluwen mula nganti ngamuk ing dapur. Sumi enggal-enggal mlayu marani dapur kang uga kanggo nyimpen baya open-openane kuwi mau. Makdek, kaya ngopo kagete Sumi nalika meruhi baya ingon-ingonane saiki malih dadi tambah gedhe. Malah kolam sing biasa kanggo kandange dadi ora momot babar pisan. Baya kuwi kaya dene ngamuk, mlaku mrana mrene karo nabrak-nabrak tembok omahe. Ndelalah bojone biyen anggone gawe omah cukup pengkuh. Senadyan mung omah gedhek nanging ngisore kagawe saka tumpukan watu kali. Saengga senadyan tosi baya mlaku karo nabrak-nabrak mrana mrene ora dadi ngopo. Mung marakake geter sajroning omah. Santara iku si baya isih mlaku-mlaku karo nabrak-nabrak mrana mrene. Saengga nyababake sisike padha gogrok. Sumi dadi keweden nekseni kedadian iku. Menawa si baya dadi ngamuk lan banjur mangsa dheweke kepriye mengko dadine. Ger, ana perkara apa to? Dene sliramu kok dadi ngamuk kaya ngene? Apa to kaluputanku saengga ndadekake sliramu dadi ngamuk nganti kaya mangkene? Apuranan ibumu iki yo, Ger, menawa wis gawe cuaning atimu? Ujare Sumi karo ngrerintih. Nanging kaya kayane omongane Sumi ora dipaelu dening si baya sing saiki mundhak gedhe. Dheweke tetep wae mlaku mrana mrene karo nabrak-nabrakake awake ana tembok omahe Sumi. Sumi sing ndeleng sapari polahe si baya tambah ndrodhok nganti awake wel-welan. Nanging saiki dheweke dadi cingak. Amarga sangsaya suwe sawise sakabehe sisike si baya kuwi mbrodol, alon-alon ilang wujude minangka baya. Saiki malih maujud dadi sawijine bocah tumaruna kang ganteng kanthi polatan tajem. Seprono seprene nganti umur 30 taun luwih, Sumi durung nate ngalami kaelokan kaya ngene. Saking cingake awake nganti ora bisa ubah, lambene blangkemen ora bisa celathu babar pisan. Nalikane wis sawetara suwi anggone nyawang kedadian kuwi,
dheweke wiwit eling. Sumi enggal-enggal kepengin metu saka omahe arep njaluk tulung tangga teparone. Kanjeng Ibu Sumi sampun ajrih. Celatune bocah bagus kuwi kanthi aring. Panjenengan percados kemawon kalian kula. Kula mboten bakal miloro panjenengan. Malah badhe asung pambiyantu dumateng panjenengan. Ning kanthi pitukon panjenengan janji mboten criyos kalian sinten-sinten bab wewadinipun kula menika. Kula mang dadosaken putra panjenengan kemawon. Celatune bocah bagus kuwi karo ngalang-alangi lakune Sumi sing arep metu saka omah. Yo wis yen kaya mangkono, Nger. Nanging jenengmu njur sapa, Nger? Jawabe Sumi karo isih tida-tida nyawang bocah bagus kuwi. Nami kula pun Joko Andela, Ibu. Ujare si bocah tumaruna kanthi kebaking trepsila. Sabanjure kanthi diaku minangka anake kuwalon saka sedulure, wusanane si Joko Andela bisa ambyar ing warga desa kono. Malah gawe atine Sumi tambah mongkok amarga pranyata si Joko Andela disenengi wong akeh. Merga saka anggone ganteng, gagah, ora kumalungkung lan tansah andhap asor menyang warga, utamane marang sing luwih tuwa. Para penyo desa akeh sing seneng lan ketarik marang Joko Andela. Prasasat dheweke dadi kembang lambe ing antarane para penyo ing desa kuwi. Nanging saka sakae prawan desa sing padha ketarik marang Joko Andela, ana sawiji sing bisa ndadekake atine dadi deg-degan, yaiku tari. Salah sawijining kenya kang dadi kembang desa ana kono. Pranyata suwening suwe wong loro padha dene ketaman asmara lan wusanane Joko Andela nyuwun marang ibune supaya nembung marang wong tuane tari. Ing dina sing wis ditentokake, wusanane Joko Andela sida ngrabi tari kang sineksenan dening wong tuwa lan kulawargane tari. Uga Sumi minangka mbok kuwalone Joko Andela. Lan wiwit dina kuwi tari lan Joko Andela urip bebarengan, urip bebrayan kadidene. Menungso lumrah. Ing sawijining dina nalika wong loro padha jejagungan ijin ana omah, Joko Andela celathu marang tari. Diajeng, aku arep bloko suto marang sliramu, oleh opo ora? Takone si Joko Andela marang sisiane. Inggih pikantuk kemawon to, Kang Mas. Lah kula menika rak sanes sinten-sinten to. Kula menika rak garwa panjenengan kang werdinipun sigaranipun nyawa. Dados sampun jamak lumrahipun
menawi panjenengan bloko dumateng, ujare Tari Kandhe Teteh. Ngene ya Yayi, sabenere kuwi Kanjeng Ibu Sumi dudu ibuku. Sanes ibunipun saestu, lajeng sinten ibunipun kang mas ingkang saestu? Pitakone Tari Karun Nelsih. Ibuku ono sabrang desa. Sliramu kepengin nemoni wong tuaku? Pitakone Joko Andelo ngemu teges. Lenje mekaten, kulo kepengin kepanggih kalian ibunipun kang mas tuwin ngaturaken pangabekti minangka putra mantunipun. Ujare Tari saya ndesek. Wusanane Tari diajak bojone nemoni marotuane asli ana sabrang desa. Kawitane wong loro mlaku runut kali Cimancuri tumuju ing kedung. Sadawaning dalan Joko Andelo nyritakake menawa desa papane ibune iku panggonan kang nyenengake. Wargane andhap asor, makmur lan sentosa. Tari nganti mbayangake menawa dheweke ana ing sawijining desa sing reja lan nyenengake. Nganti usanane wong loro tekan ing sawijining desa sing gawe cingak tumrape Tari. Iki papan panggonane wong tuaku Tari, ujare Joko Andelo marang bojone iku. Tari kami tenggengen, dheweke ora percaya menawa wis tekan papan kang dituju. Ing desa kuwi katon menawa wargane rata-rata padha kecukupan. Umahe apik-apik, dicat putih resik. Lah sing endi deleme wong tuane panjenengan Kang Mas? Pitakone Tari karo isih senyumen. Sedelo maneh awake dhewe bakal tekan Tari. Jawabe si Joko Andelo. Wong loro terus lumaku. Sadawaning dalan-dalan wargane padha sapa aruh karo wong loro iku. Racake padha guyub rukun lan nyumadulur. Bocah-bocah padha playon turut ratan lan racak-racake kabeh padha seneng. Joko Andelo nggandeng bojone tumuju sawijining omah. Nalika wis tekan jero, wong loro kuwi dibagekake dening pawongan lanang wadon kang wis umur. Wong loro kuwi mratelakake minangka bapa lan ibune si Joko Andelo. Tari ora pati mudeng apa wae sing katindakake dening bojone selawase ana kono. Sing wigati selawase manggon ana kono dheweke betah banget. Ngluwihi betahe anggone ana omahe dhewe. Nanging suwe-suwe dheweke kelingan marang wong tuane. Sehingga kepengin bali methuki wong tuane. Nalika arep bali dheweke ngajak bojone nanging ditampik dening bojone kanthi alasan bakal njaga kayuwanane wong tuwa. Usanane Tari mulih ijen wae nalika dheweke mlaku tumeka ing pojok desa. Kadadak tanpa kanyana
dheweke langsung mentas saka gedung Kali Simansuri kanthi penganggu kang teles kebes. Kaya ngopo cingake tari marang kanyatan iki? Kok bisa-bisane dheweke ana gedung selawase iki? Wusanane tari nembe eling menawa bojone kuwi dudu salumrahe menungso. Nanging jenising lelembut kang manggon ana ing gedung Kali Simansuri. Sawise mulih menyang omahe, ing liya dina tari nemone Sumi, ibune kewalon si Joko Andela. Dheweke kepengin genahake sapa to sejatine bojone kuwi. Maune Sumi Yoswolo. Nanging suwe-suwe dheweke trenyuh lan banjur cerita mula bukane ketemu si Joko Andela lan banjur didaku dadi anake kewalon. Pek-pekan saka sedulure Sumi nganti gedhe lan dadi bojone Sitari. Sawise sawetara sasi, Joko metuk tari ning omah e wong tuane. Karepe arep diboyong suwan marang marotuane ya wong tuane Joko Andela ing ana ing gedung Kali desa iku. Nanging tari ora gelem kanthi pawadan amarga wong loro kuwi seje panggonan lan seje alam. Ya wis, yen sliramu ora gelem tak boyong menyang kraton, kumpul dadi siji karo Rama Ibu. Nanging menawa diajeng ngersakake pepanggihan kelawan pun kakang, tabuhen bedhug wae. Pun kakang bakal rawuh ana kene saperlu pepanggihan kelawan yayi pepujaning atine pun kakang. Nanging amarga warga ing desane tari saben wayah sembahyang padha nabuh bedhug, wusanane Joko Andela nyambangi tari sedina nganti ping limo. Dadi ing kali kasebut asring mecungul baya pirang-pirang kang minangka para punggawane Joko Andela. Para warga kang mruhi baya pirang-pirang padha mecungul ing kali girep-girep mlayu bali menyang omahe dewi-dewi. Ora sida adus utawa umbah-umbah ana kali. Wusanane ing sawijining dina tari nglairake bayi saka wijine Joko Andela. Bayi kuwi Edi pasuryane kaya dene bapake. Joko Andela kang ngerti menawa anake wis lair duwe kekarepan arep nggawa anake kuwi. Kang sabanjure bakal diaturake marang wong tuane sakloro kang mapan ana ing kedunging kali. Kula mboten kawratan Kang Mas, menawi panjenengan badhe ngaturaken jabang bayi menika wonten ngarsanipun eyangipun. Nanging kula nyuwun supados panjenengan mboten sisah rawuh malih wonten mriki supados para warga mboten sami ajrih mriksani bajul-bajul sami mecungul ing lepen sacelakipun mriki. Ujare tari kanthi trepsila nanging tandes. Kaya ngono ya diajeng. Ya wis, yen kuwi pamundhutmu pun kakang bakal minangkani. Muga dadi lan apike bebrayan ing kene.
ujare Joko Andela kanthi ati kang rinujit-rujit. Usanane sawise sapetemon kang pungkasan iku, saiki wis ora ana bajul utawa baya sing mecungul ana ing kali Simansuri. Jarwan bebas saka situs ilmu kesaktian blogspot.com. Matur nuwun.